Kalajengken aja dipleroke ya. Aja dipleroke ning diencepi wae apa diasemi. Dipleroke oleh tapi aja anu-anu banget. Lah ya, nek mlerok dadi kaya buta no. Lah ya aja cilik kok mlerok mencep wae apa mesem ya. Mangga larga ageng marsudi laras sudimara. Ya iki banyune wis santer. Monggo Bu kalekur ibu-ibu waranggana. Minggu pariwisata alon praune bos nengah piya banyu tinelah nora jemu-jemu karo meseng guyu ngilangake rasa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe ya banyune wis teko banter ya gocekan ning kenceng kok ndak keli. Kanca ing kisah gembira alera-lera banyune segara Anglia numpak prau layar ing dina minggu pariwisata diplerokne ning diasemi wae. Mesem coba mesem piye? Aku ora mesem kuwi medeni nek ngono kuwi. Coro aja ditinggal kapribaden katimuran mengko ke keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling nyebab apa mas iku budaya pancene bener kandangmu nganggo kebar ora ngebor, ayo dibor.
kok kaya kethek ngono. Wis jogete kethek nek ngono kuwi. Ora arep moyoki. Arepku jalon di esmi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden katimuran. Mengko keri ing jaman. Mbok yo sing eling dek. Apa mas? Iku budaya pancene bener kan?